soleh, ora alim, ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman, sholat wajib, aman, fatwa aman, aman. Wadah sing wis jelimet-jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisah nyata. Ono pengurus masjid duwe iku 800 juta. Kulo nate tanglet. Jadi masjid teng Sulawesi iku ono sing dhuwit kase iku ben iku 800 juta. Tanglet kulo pengurusnya. Gus, itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di nyamar bubat nyamu mubalek boleh ndak? Pengurusnya ora ngalim, tahu sekolah ning Al Azhar ya rada waras. Alim waras, ya waras. Ya kowe kepengen neraka ta swarga? Swarga. Dibingung mergo duwe kas 800. Kas lho saldone. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid. Enggak boleh dipakai sangu mubalek. Tapi rata-rata wakaf itu kan orang sing goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid. Lha iku sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid nah ono pengajian. Tapi kalau di MUN jelas wakaf lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah orang wakif-wakif di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak lah, kepenak. Jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam bab wakaf, mungkin cek kalau lagi kuat ya misbah yang biasa do mengkaji fikih. Nah, kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu nggak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Yaitu carikan masjid yang butuh. Nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggu, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Pemenang gerdu nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah, boleh, karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah boleh boleh. Ini madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini, wong soleh ora usah kaya cangkem ini sudah jelimet, fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih, karena ini sudah jelimet. Wong soleh harus nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu goblok. Nek wakife wong alim ojo jelas, kok mesti niate iku kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu malam 10 Suro itu dapat uang 100 juta. Lah ben gayeng iku nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing isih gak pede lah kalau fatwa sendiri. Dan balik ke sama piro? 2 juta. Terus yang juga acara konsumsi piro? 1 juta, berarti 3 juta. Boleh ndak? Tak takoki terus. Kowe jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati. Ora oleh kok. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anakno NU lah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tapi nek disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sing PKS ras itu nyumbang, sing Wahabi ras itu. Ayo jajal misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa kok nyumbang. Ayo sing pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustamar apa prompoe Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian tuh balik wis lah sing misalnya pidato Rukin aku apa nyumbang. Perkara tak itu jatuh barang. Artinya gini, orang gampang nyumbang tuh karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian orang mesti loh. Ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta, nak pengajian tak mau 1.000. Tak takoki, kenapa Bang nak yatim piatu kok lomo 1 juta, nak pengajian 1.000. Kadang kiai ngomong tok, nak yatim karuan. Artinya gini, 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi, memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit ben gayeng pas penyerahan itu ono pengajian. Entek 3 juta aja nih mau sithik. Ya tak jawab nak kowe ikhtiar ya aja. Sing teko saya itu di saya itu ada orang 8. Bawa mobil 2 atau 3 orangnya kaya semua. Jadi aku nggak alasan ngamuk. Cara sing teko rugen ra iso ngomong. Karo dene lha jike iku wong sugih dhewe 3 juta iku jupukno sumbangan yatim piatu. Susah ya apa sing urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandhani nggo pengajian urunan dhewe wong 10 tapi dia Gus siap. Coba ini kan karena kalau pengajian disebut kiainya. Wah, mesti mikir kan. Pemenang sing koyo daerah Kudus, daerah Rembang kan banyak wong alim, pilih-pilih kiai. Oh kiai dari Quran keliru wis males nimbang. Pemenang Prof Nasope keliru wis. Wong kula nate krungu dhewe ana kiai rapati alim donga gitu. Bareng Prof Nasope keliru, bar donga ngene langsung disalehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine. Saking panase. Kula iku roh dhewe gak jare resiko ngene Rembang terus. Ngene aja geman. Wong sing sinau alfiyah aja akeh sinau kudur ya ramen. Lah ngono kok mesti pilih-pilih Kudus barang akeh wong alim mesti aman-aman pidato ning kono ora aman. Ono sing neliti Eropa, ono sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu. Yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti milkun miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah milik yatim piatu harus minta izin semua yatim. Wong miliknya yatim piatu sama izin kok panitia itu ilmu konti. Nggak, balik gak mikir kan. Saya ini acara yatim piatu, saya itu sing ngamal ora sing entuk. Wah, dinggon saya itu sing ngamal ora kok sing. Mane awas biasa ngaji aku, nak pidato mikir. Nah, acara yatim piatu mboten niki, mboten niki. Teko pidato tapi ora usah tompo. Utawa takoki panitia niki arto nopo. Karena dijawab, nggih arto sumbangan iku lontet sak meter nggih jeneng aku astagfirullah. Kena aku pengen soleh ya Allah. Tapi nek soleh ora duwe dhuwit. Lah nek tepak keramat kaya kula ora gelem pidato tetep duwe dhuwit. Lah nek wis latihan ngono ora keramat kan terus takok bala wa minamin. Saya ulang lagi ya. Karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti sihot dari yatim. Karena kalau urusan mubaligh itu sekali kiainya beda, wong ra ikhlas. Oh jelas kan, pun. Misalnya sing seneng wong alim, ora dipidatoni wong alim ya ora lego. Sing seneng thariqah nek gak dipidatoni mursyid ya ora lego. Masyarakat gak dipidatoni sing lucu ya ora lego. Saya jawab wis wong paling alim se Indonesia, mubaligh sing lucu. Cara masyarakat yang milih sing lucu, berarti dia nyumbang demi wong lucu. Bareng pengen teko wong alim duit nangis tok, apa pidatone nangis tok. Kalau kalian ini malah gitu. Terus menurut semua tradisi ulama, sehot itu tergantikan oleh lisanul hal. Dia tergantikan oleh sehingga orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah, iku yo jenenge nahi mungkar. Paham ya? Jadi ini penting. Mulane wonten ayat waqtamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya ora kudu sehot, kamu merintahkan sana. Saiki wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sehot. Nggih boten. Nggih to nggih, misale wonten Alexis ngene. Ya ora usah sehot kok koran parane aja zina, aja ngene ora usah. Ya nek enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Izine cabut. Napa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi, yo padha karo menangno kesale. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mulane kena nyalahno bupati atau gubernur, tak kono sing musuh nak musuhe saleh atok leren. Nak musuh dolim enak kok nyuap-nyuap ra sida kok. Ora sida napa? Nyuap, mergo kowe menegakkan kebenaran. Malah didalili ar-rosi wal murtasi. Ngaji ra dalil. Ini pulau bulan balik ini. Karena kalau kita begini terus, nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah. Dan itu masalah besar bagi umat ke depan. Malah kalau ini pas mucal teng Kudus, derenge mucal kula sinau I'anatut Thalibin dan sinau kitab Qalyubi, itu di antara haram itu begini. Mriku wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyaki berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini. Tidak boleh kamu memegang satu jabatan, wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk gitu? Misalnya aku mau coba bener lam taro ra ningali sopo mar'ah daman ing getih atau diganti lam tardiman. Lam taro daman diwaca lam tardiman. Golek ini kamus nganti mati ora ono. Jadi ning bab itu ono lafat walam taro lan ora ningali sapa mar'ah daman ing getih. Ini macane walam tardiman. Terus takok Gus lam tardiman maknane opo? Tak goleki kamus teng pundi mawon boten enten ya. Itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu nggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar gak alim gak apa-apa, lah nak terus fatwane dulu, dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Makanya kalau suwon ya, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Pertama sing masalah sing nopo, jelimet. Misalnya kados ngeten, kalau nanti ditanya bab tawaf. Tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah nopo boten, Gus. Sing jare ngubungi Ka'bah ning dhuwure. Napa dhuwure napa? Niku tetap kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman sugeng, Ka'bah tok langit yo Ka'bah ila tuhumil ardi di napa? Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaih sah, dipakai basemen ya mujma' alaih sah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit 7 gitu apa? Nah, sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Sofa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Sofa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang enggak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendengar dari ulama, timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu wong soleh ora usah kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu wah foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan yo. Wah ya repot ngono. Ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatannya menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, yang mungkin disebut sadarwan. Karena kalau nginjek sadarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ikhram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah ora oleh, itu fatwa opo? Tambah para Pangeran tambah. Ya ora iso ngono dul, iki urusan ilmu mbok antem kromo. Ya, tapi koyo kita itu minoritas. Senengane wong tua ya malah do nyekel iki wah. Ka'bah bengok-bengok. Wong Ethiopia, wong itu. Indonesia ku jek apik anut KBIH. Selain dosokan kalah. Ya marek ya anut KBIH ya wedi dosokan. Makanya ini kan penting ya, penting saya utarakan. Terus kalau suwun, nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa loh, fatwa. Ke ilmu itu jelimet. Makanya saya ulang lagi, ilmu itu jelimet. Satu, ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan sighot, dua dengan ahwal. Saya ulang lagi, dua dengan ahwal. Sehingga orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat, itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompetisi. Dan semua pembiayaan ini jenenge membiayai.